Meripat iki yo ngantuk. Apa nih? Terus nyawang bojo yo ora nyingkap umpamane. Umpamane mesti ya. Nggih. Weh, sarah-sarah sing gak sida wudu. Iku kula kali panjenengan sedaya kudu napa ngrasa lek alladzi anqadha alladzi utai dosa anqadha iku ngebotake apa dosa dhahraka ing geger sira. Nek pancene aku iku kok nglakoni keapian kok abot, perhatian ing dosaku iku akeh. Maksudnya kanggo ngene awake dhewe lho nggih, punama untuk kancane awakmu gak sembayang aras-arasen sabtuan rasane dosamu kuwi akeh ngene iki mboten. Iki ngenek kanggo awake dhewe dhewe. Kate titah Nabi ah iku benar endi kemarin. Oh, ini dieling ora nyingkap ae ngene. Nabi Ayub itu wong sing paling sugih. Akhirnya iblis niku hasud. Dengki ke Nabi Ayub. Akhirnya iblis itu munggah nang langit. Ini ternyata malaikat-malaikat itu bisa meremen dengan Nabi Ayub. Lah iya Nabi Ayub itu ahli tahajud, ahli sholat, ahli ibadah, milomang, nggih seneng nyuguhi tamu. Jadi keistimewaan Nabi Ayub itu tiga nih. Ahli ibadah, ya maksudnya sholat wiridan itu. Terus nomor kali loman, nomor tiga seneng nyuguhi tamu. Akhirnya iblis niku matur ngomong, ya mesti ae saged ibadah tenang, mungkin mesti ae loman, ya mesti ae seneng nyuguhi tamu. Panjenengan Nabi Ayub kan sugih. Coba mboten sugih. Akhirnya Gusti Allah dawuh, iblis, awakmu tak kei kebebasan. Tak kei kebebasan isok nyubo, isok nguji kekayaan Nabi Ayub. Estu iblis mandek mantu-mantu mengerahkan anak buah iblis, pertaniane, peternakane, perdagangane, dagangane Nabi Ayub niku dirusaki sedanten kali iblis. Hewan-hewan itu dipateni kabeh ambek iblis. Akhire iblis niku mendo-mendo moro nang Nabi Ayub. Nabi Ayub pas ten mihrab, ten musolae. Mendo-mendo, semerap mendo-mendo nggih. Mboten wedhus-wedhus lho. Mendo-mendo menyerupai niku lho. Napa? Oh, mriki ngembo. Oh, mriki ngembo. Nggih. Nyamar. Napa? Ngembo, oh, iki ngembo. Nggih ngembo-ngembo. Wah, ya kan golek ini. Ngembo-ngembo napa menungso. Malah Nabi Ayub. Eh Ayub, awal mulai ibadah kok dari nemen.